Ayo aku arep mlayu wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek dicelep Baladewa? Baladewane nyelip bedhi agang ora to aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, tak walek helme. Sing ketok cemelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet ya slamet. Yo bali kok. Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus napa iki? Iso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga terus ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Wis modar wae ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kok tak sangoni gaman. Maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya kok. Oh iya santai wae. Wis dadi Taman Makam wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya Ning. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi nang golok ya ganti. Aku men kurang manut piye ta, Tru? Ya, siwak ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Titip dompetku. Kena bojoku ya. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan nyewu. Aku mati. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sak tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi iki lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kok. Tamane gladi cengele Baladewa. Tugel-tel gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, amus Ramrata, Jawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku taman legane. Olah dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkiyeng para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kenthang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling.
Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekan ning Pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Neng kene marganing mati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampe kaning nata Ndarawati. Iki dadi jalanan nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendha. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekan ning Pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang sok. Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke, ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Gosek aku kok nggumun sampean ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manungsa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Di. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jare Siwa Ndarawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada wekasan negara Ngamarta ke Taman Pegebluk. Sing ngandhakene Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada dewa. Nalika semana aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik iki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki, Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono upamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik? Aduh. Aku lali takon mawon Antasena. Lali takon. Iya. Ning wis ngendika, wis wong wis dela kok. Oh, ora sempat lungguh barang, ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora ning cetha. Sabdane nek sing nyolong pustaka Jamus Limasada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisin-isin karo dulur-dulure anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik Dik. Mumpung ketemu Dik, mumpung ketemu piye? Aku ki jare rak duwe pepenginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sak jeging urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dina wae gek tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, pas adus wae. Wong aku sok ndeleke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya. Heeh, ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma, yasta ora. Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nguripke barang mati. Anu wong mati. Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora. Sekar Wijaya Kusuma mau ki tak dekke siji karo Senjata Cakra. Ning ngarep kocok. Ya keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget ya. Toto Kang. Iya Dimas. Ha saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pakde duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Kuwi ora bakal keri mergo kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus entenono sedila terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Mbok aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena, nggih, nek Kaca Paesan ora keri. Ah, ngene. Tak weruh wong nonton TV apa piye ngene wis.
Iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena gage sawangan. Oh iya, wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang. Yang Durna panjenengan mentala kaliyan dulur kula panjenengan mentala karo utune dhewe Abimanyu mang dakwa sing ora-ora sampeyan iku wong tuwa apa bocah wong tuwa Dimas Antasena piye Kang mrene yo ngandel ora aku wis krasa Kresna kok ambune bensin. Bar kulaan. Oh dadi kowe, Mbak. Oh iya, Antasena. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Lho aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon macane para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing kok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu ki anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis lan kekuatan mateni Pandhawa angel mijet wae nganti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe. Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni ning kene iki. Aja mengko nek dinengke wae nek baterene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja. Wis yo ngger. Antasena wis. Bapakku mlayu goleki Abimanyu ora kok melu pitulasan. Ngampleng yo ngamplenge kakike dicopot. Lara cak-cak. Wis piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ijole nyawane Begawan Durna. Sabar Dimas, sabar nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar.
Sabar Dimas, aku kira ngopo-ngopo kowe ngopo ya kowe? Raine nganti gudres getih kaya ngono ben. Nek bapak priso mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaen, ora sak penake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wonten setan lan gajah. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Loro kok isih ngangkep rokok. Saya tak ceceke. Loro kok isih arep nyemet udut. Tasena aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Tasena ya. Aduh, udah kenceng-kenceng. Digendong kan? Si. Lho. Digendong turut dalan dituthuk ya aja nganti leren. Engko nek tangane kejula. Ora. Kira gendong terus arep piye? Kakang Garwaca bapak tak oyahe. Iki engko kok ngomong ning ngarepe Kakang Garwaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kok ngomong apa? Aku ora iso pambagya harja lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Wis Kang Gendong. Kene. Aduh mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu Kang. Kowe tak menangake ngajar Begawan Durna aku tak nguyak Kang Garwaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang leren Kang mantep. Landing sik Kang. Iya. Ono apa? Wis niat arep mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diadi Abimanyu. Sik. Nek sampeyan mateni Abimanyu gelo. Lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tok sumbering perkara. sapa? Pak Dendrawati. Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndrawati pepunden. Kok sik to? Pak Dendrawati sing ngandhake Abimanyu nang pustaka Jawa Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli. Ora. Ana sing dadi Pak Dendrawati ming kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapidanane gonene Kang. Yo. Waduh, lek membanting keseron Kang Sajae. Iku kaki-kaki gedhi kenceng le iki men ambegane lancar.
sapa iki? Tak kira nek Antasena. Ayo ge omong. Gek jujur. Aden kaca. Kula Eyang. Nah, basa. Ora kaya adimu kakangmu ki nutuki karo aku. Panjenenganipun jempalani dening Dimas Antarsena Kang Mas Antarja. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Gerkaca njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Gerkaca iki terus aku ora gelem ngantil ngono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya meng ben padha presa. Eyang. Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wong Prabu Ndarawati? Awar ngoyak Bapa Werkudara. Bapak nek ra tak cegat ndak tuman Kang sampeyan ling mabur sing banter Kang. Bapak susulen matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben bapak wirang ya Ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Aduh. Wameng muni ngono ae kan dicocol. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margarut kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas? Buntu meneh. Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena. Aku ora rangkepan. Ora rangkepan sakaremu kok tak jupuk kolormu nggo bondo kowe. Aduh. Aku dadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Ayo copot. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talenane. Aduh gendong kan. Dimas arep endi? Aku tak ngoyak bapak. Engko bapak kene karo Kakang Gerkaca mesti ora percaya nek ra aku sing ngomong. Antarja. Apa? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kowe mengarep mlayu, Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis, kowe anggere mlayu tak oyak. Wah, banting sabitke ngebuk awakmu mudhar. Sing tak nggo ngelap kleru godhong gatel. Teng celeki Antasena. Iki mesti meliset. Gatel ra. Ben, gatel ya Ben. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Wis, ayo melu karo aku. Iya Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Jari wong daplok Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglun nalindring Ndarawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Sinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan.
sritina ning pasewakan kula ingkang sowan ayo nuwun sewu kula ingkang sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk jinuwun mangke riyen panjenengan ngendika sinuwun menika klentu kula sanes Nalindra Ngastina lho sinten kula Patih Ngastina Patih Sengkuni sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya wah ladal panjenengan sinten kula wingking saking negeri Terbelosuket ayo sedaya mestani dhateng kula Prabu Lokayanti Prabu Lokayanti nggih lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina lah cariyosipun mekaten kula menika nembe dipun tampi dados siswanipun Begawan Durna nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakathahing ngaji Jaya Kawijayan tinatah mendat Jinromenter Trumbak Bengkung Sinuduk Kutung badhe kaparingaken dhateng kula ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima suwung mendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina lah kok tinemune sak menika malah mboten wonten mriki Begawan Durna menika nuwun sewu saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan lho sebabipun dinten sak menika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa mangke guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi Begawan Durna nyagahi mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sak mangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa mangke riyen Pandhawa ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa mboten lepat mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa kali Begawan Durna menika menapanipun Kurawa menika siswanipun Begawan Durna guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuhe sapa padane menika cara pundi kula mboten ngerti wah kleru leh ku daftarke wah brosure Paguron Sukalima Fakultas Jaya Kawijayan lan sak pitulutipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna ning tremune jebul Durna menika nuwun sewu watake angkara budine candala wah untung dong sida ketemu nek wis ketemu karo piyaine Begawan Durna aku wis entuk ngelmu Jaya Kawijayan mesti ora ana nyatane merga guruku pakartine sak isore dramaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput menika pakarti mboten sae inggih monggo ngenipun badhe menggalih monggo ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara sumbare pripun karo ngantemi Begawan Durna ayo sambata kowe arep kowe gurune wong tuaku arep kowe gurune Kurawa ning nek pakartimu sak isoring dalamaan ngene iki kowe arep ngopo kowe tak jotosi nganti sak matimu Durna nangis yo men iku dirasake pakartine dhewe yo dirasa-rasake dhewe malah Antasena ngenten iki ayo jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti menungsane kon tekan nek jejegane raine ngoten niku lho niku sing ngomong sinten sing ngomong Antasena panjenengan mireng piyambak krungu dhewe yakin sumpah kula mboten ngapusi nuduki Durna karo ayo omongno muridmu sing pirang-pirang aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelosuket jenenge Lokayanti dapure kaya ngapa kon tekan kene kon ngewangi karo kowe wah jejegane sirahe Lokayanti muni ngoten niku wah perkara dudu perkara Durna ning perkara arep jejegi rupane Lokayanti pinter ta aku wah paman menika senengane adu pon adu kene lho kuwi keahlian kowe aku nek ora ngono ki uripku godhang wis lasan dadak kowe mikir sing werna-werna golek atramos nggih
Isen ana jarang sing panas aku tak sangu kopi karo kloso, gelar kloso ngunjuk kopi karo ndelok wong gelut. Nggih, ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho ngger kuwi. Ayo mangkat monggo kula dherekaken. Rekata tyan Gatut Kaca. Kinon mapakaraka suta. Tekapira Kresna Parta manahar sakti nira ing jaran wang-wang semunggar cita. Wah Gatut inggih Rama Kyai. Tak dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai. Mugi andhatosna ing kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yai Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mugi andhatosna ing kawuningan bilih Yai Abimanyu mboten lepat sinuwun Darawati Kanjeng Prabu Dawaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjalmaning mengsah. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak. Sapa sing saling wujud dadi Ratu Darawati? Nuwun pangapunten sampun andadosaken dukanipun Kanjeng Rama ingkang dados Nalindra Darawati inggih menika Eyang Durna ing Sukalima. Wah, cangkeme. Iki meneh adine arep melu-melu sareh aja kesusu Pak. Aku sing iso mbukak wewadi sing tumanduk nang negara Ngamarta. Aku Cubriya Waireng kok iso nyebutake ento Abimanyu sing nyolong pustaka Jawa Srimasada, mula aku terus karo Kakang Antarja neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kuse aja nesu kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang Durnane garene Kakang Antarja. Aku tak mulih nang Sukalima. Matur karo Kyai Jeneng mburi musik. Nek sing dadi Kresna mau kowe. Sapa? Nuleh. Nuleh kok digledhek ndase. Werkudara. Seswaku Durna bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diwek-wek karo anakmu Antasena. Disuweki nggo sisi. Antasena Saidan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Durna kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhake anakku? Apa bener? Wah, aja nangis wangsulan. Apa bener kok sing dadi Kresna? Pancen bener aku sing dadi Ratu Darawati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Kae wong iki nek isin terus ngono kae. Wah.
Piye Kang iki dikapake ape ya? Aku malu karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Bawardana. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Kanjeng Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku. Kanjeng Ibu Sarawa paduka Kanjeng Ibu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya Yunggir. Anakku cah bagus Abimanyu. Ngatompo ngaturke bekti karo pun Ibu pangestuning pun Ibu tampan ana ya kula dinggo jimat dayana ning kasantosan. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Atobat tak tampa Abimanyu. Ora pangestuning Ibu tampan ana ya nggih. Nggih kula pun dinggo jimat paripik. Ndara Sembadra kula ngaturaken bekti ngiten. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti. Patobat Semar ndak tampa pangestu tamanana. Nggih. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk ngiten. Iya Nala Gareng. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Patobat Nala Gareng tak tampa. Ndara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Patobat Petruk tak tampa. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi. Sri Kandi bekti kula kunjuk. Patobat Bagong tak tampa pangestu tamanana. Nggih. Truk. Ini ndek bojomu nang piye, Truk? Loro, mongko sing siji loro, sing siji galak. Ya, seneng aku. Seneng. Nek kira-kira kepengin roman sing kira-kira alusan ya karo Ndara Sembadra. Sing roman sing nganggo kampung-kampungan ya. Karo Ndara Sri Kandi. Patobat masih karo roman karo dapurmu sapa? Niki niku mbok menawa kok. Kowe keseran nek omong kok ya kowe kok roman karo Ndara Sri Kandi ra. Abimanyu maring dewe Kanjeng Ibu. Kaget pikirmu pun Ibu Prapta. Ing kasatyan ing Tanjungan. Kula walang rasinana kula menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Wonten gantos menapa dene Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Tanjungan. Mestinipun boten perlu rawuh wonten ing kasatriya. Menawi Kanjeng Ibu betahaken ingkang putra, tumrap ingkang putra ingkang badhe suwan wonten ing kasatyan Madukara. Abimanyu Wonten dawuh Kanjeng Ibu. kuyungane rasa wong kang kabundha rasa tresna lan anak. Ing mangka merga saka lakon ingkang wis mbak lakoni ora kanthi kanono. Ibu menyang peno mungkin ingkang kababar kawursita madya ing masumpenan. Ora menawa kecobamu anakku ing Tanjunganom nalika semana ledang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah gendang kapracundhang nganti guragapan nggonipun ibu wungu saka nendra tumulyangan kelawan adiku Wara Sri Kandi prapta ing Tanjunganom tilik marang kaharjaning anakku ya Kuyangka Wijaya nggih Abimanyu. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung. Dereng ngantos paripesana Mbawacana ing mlebet wonten ing kasatriyan Tanjunganom nenggih Raden Arjuna ndadosaken kaget kadrokasan nggih Sang Wara Sembadra tuwin Wara Sri Kandi wau.
Arjuna Esmaya ing kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu kasrepan tingkah ing mungsu nang padha katon Kanjeng Parang ora ngerti sengkang parane rawuh ning Tanjungan iya ibune kula aku ingkang prapta ning Tanjungan bekti kula kanca pangeran ya Sri Kandhita Tampa Napa Kanjeng Parang dene sampeyan rawuh ning Tanjungan kaget rasaku bareng aku mlebu jroning kasatriya ora weruh lawan atmajaku ya kuwi Abimanyu tobat Kanjeng Parang apa tenging gumono musik ana ing paningale Kanjeng Parang anakmu lanang lenggah ning pepungkuranmu Kanjeng Parang Abimanyu wonten paring dawuh Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjung kagiat raos sing manahipun ingkang putra dinijeng andika Kanjeng Rama paring dawuh ngupadi dhateng ingkang putra pun Abimanyu nggih saka gedene lelabuhanmu tumraping Praja Ngamarta kraya-raya pun Rama prapta ana ing Tanjungan sayekti mung bakal maringake bebungah ingkang bakal sira tampa saka wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pun sampun kula lampahi dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Prabu Darmakusuma ora sandadakake antakon maragake tampan ana Abimanyu monggo Rama kula aturi nampi namung sejatosipun kula boten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nyoh tampan ana wong edan taun anak-anake do setan kabeh. Gong kowe iki wah ayo bapake gawe kaget. Neng tangi reng cikku dipidak Semar. Ra iso tangi. Ayo bapak nget-geti ora. Lah kok dadi kaya ngono. Lah kok dadi kaya ngono terus. Lah kok dadi kaya ngono kok. Setan. Kae piye kae kok ana swara mak klothak. Buantre ora jamak. Ndaramu Abimanyu kuntal. Iki ana perkara apa Petro lah kok bendaramu diajar bapakne kae piye? Menapa maduka jempalani dhateng Abimanyu lepat kula menapa lento kula menapa menawi kula nandhang kalepatan sampun ngantos namung dipun jempalani nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak Kanjeng Rama kuliputmu mbok kendhit mbok imbet kowe ora ngakoni marang kaleputan Abimanyu tangeh ana wujuding maling ingkang ngaku yen to nyolong sawijining barang ingkang mapan ana negara Ngamarta. Aduh Kanjeng Rama kula boten mangertos ingkang paduka kersakaken yen kepengin ngerti nyoh tampan ana tangane Janaka. Kanjeng Rama iki menapa paduka nirasara dhateng kula. Sak
basa karo aku. Basa ngapa? Wong tuwa anake diajar kaya ngono. Nganti metu gedhe nggon mestakane Ndara Abimanyu sampeyan niku kelingan apa mboten? Nika niku Kang Putra. Nika niku putra panjenengan piyambak. Ana perkara dirembuk sing apik-apik, ora kok sak kepenake dhewe. Piye, Truk? Modar. Ora iso mbelani Ndara Abimanyu. Aku sing nyegat Ndara Janaka mesti ora bakal Kanjeng Rama. Kula lepat menapa Kanjeng Rama, aduh Kanjeng Rama. Jar Bagong diajak karo Ndara Janaka dipolok. Piye to? Nemu. Aku gayane kaya Ndara Abimanyu malah arek-arek ning ngajar. Kanjeng Rama ora ngekaki rokok blas. Biasane iki Rama paling ora kerbau. Oh ya, nek ora ya jambu bol. Ayo. Ayo Mam, piye kae Ndara Abimanyu kae? Kon ngado wae kon mlayu karo Ndara Wara Sembada, mbangane ngrekoso mungsuh Ndara Janaka. Nyanyi kayak menapa? Abimanyu menika putra panjenengan kok dijempalani sampeyan ae dhewe Pak Doman, Pak. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah cawe iki sore sing dijempalani yo. Sri Kandi mungsamu. Sri Kandi mungsamu legane. Sri Kandi. Ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sipat jembaring mbuh tibamu Wara Sri Kandi.